Tresno dumateng panjenengan. Apa tenan sliramu tresno marang kang kok dayangi kundung sami. Menika pijih. Ikang kok Kang Ragil lahir tumesing Raden kula Tresna dumateng panjenengan. Saya ora karo-karupan. Menawi kula saged lan panjenengan boten saged nyampah jroning batas kula. Lho Sari, Kang Ragil coba diwaspadake sapa sejatine sira. lho. Kang Mas Wigono menapa ingkang wonten panjenengan Kang Mas? Lah wiwit mau ya aku, Cek. Lajeng Kang Mbok Ragil kuwi wonten pundi? Ning kene ora ana ragil kuning sing ana Kang Mas. Lajeng ingkang kula warasi Aku kula reripit, ya aku. kula rerepuk, kula sayang Kabeh aku. waduh mati aku. Lho Sari, Kang Mas Wigono kuwi satriya tus kedhir. Sing digandha-gandha dening wong tuanira dadiya satriya kang utama. Bisa njunjung marang martabating wong tuwa. Ning ya kene pamitmu ngangsu kawruh nimba panganten ana ing Gunung Wilis. Ora tok tengenke bab olahing kasusastran, kabrahmanan, kadigdayan, ning bab wanita malah tok tengen. Piye to? Kang Mas Wigono nyadong duka ingkang kathah. Menawi sawetawis kula nilaraken dhateng Suba Sita lan Trapsika. Mboten ateges kula lerewa ing wajib. Mboten miturut dawuhipun Kang Mas Wigono. Ngenani bab ngangsu kawruh ing bab kautaman. Jalaran kula nggih mboten saged selak jroning batos kula. Menawi kula tansah lam-lamen kaliyan Kang Mbok Ragil kuning. Kuwi jeneng lumrah. Wong kakung seneng karo wanita. Kuwi lumrah. Pancen isen-isen
isen-isene jagat, isen-isene donya ki ya ngono kuwi. Ning dibalikake meneh. Kudune nonton papan lan uga wektu. Uga keng slira nate tak jarwani, tak gegulang. Ngenani telung bedane ngaurip. Telung bedane ngaurip menungso ing alam donya. Wiwit saka bondo donya, saka panungguan lan wanita. Cara tembung menterenge harta, tahta lan wanita. Uger menungso bisa ngendhaleni telung bedane ngaurip kuwi menawa apa kang disedya bakal kasebadan. Ning kabeh kuwi mawa lelaku, mawa wektu. Nek wis wektune wis ora bakal ning ndi meneh. Mesti bakal kasebadan ciptane. Kang Mas Wasi Jurgono. Iya. Menawi ngaten panjenengan jumurung kula tresna lan kanggo ragil kuning. Ya nek perkara jumulung wong tuwa tansah jurungke mergo apa? Paugeran sing wis kapacak antarane Medrah Kediri Jenggala Urawan kudu bebesanan utawa nyawiji seduluran. Ya ngene dibaleki meneh ya. Jodoh pati rejeki kuwi dudu garapane manungsa. Ning wewadine Gusti nek pancen ragil kuning kuwi jodoh. Paunono Windonono mesti bakal dadi bojo. Menapa kabar lagu sing sabar. Oh ngaten. Oh, sing. Sampun dangu mboten wonten ing Luwilis. Monggo kancan enggak, Kang. Kang Mas Handoko Putra. Satur kebekti karo Kang Mas. Sembah sungkem kene bekti kula mugi kunjuk. Apa kula kadang panjenengan kasupen menapa? Kula panji Gunung Sari, Kang Mas. Satrio saka Kediri. Ya saking Leres. Di wah bareng tamat yen pesat dulurku waduh sumunar cahya mau benerengi ketok bagus ketok pamormu Kadang ikut singge. Kang Mas Handoko Putra. apa nih ini nembe kang Sukawruh nimba pangerten. ya toh Nggih. Ning sing kesangaten niku sing didengake bapane. Lho. Sing bidane mung ragil kunil, ragil. Lho, ora kena. Menapa lepas tidak boleh. wong gayuh ngelmu kuwi kudu aja nganti gagas apa-apa anggapen kowe iki ora duwe apa-apa ora duwe gagas apa kejaba ngelmu nek kowe langsung kawruh isih duwe kiwir-kiwir isih wadon ora bakal kasembatan iso ya mung tanggung Menawi ngaten dipun kiwakaken langkung rumiyin. Dikiwake Sapa jenenge sapa? Ragil. Kanggo ragil kuning. apa kok kandhani to Ampun. iki tak kandhani ya Inggih. wis dadi pacuwing para pirsepuh mergo pirsepuh kuwi antuk wangsit yen kae jodone kae klebu kowe Nanging hantu-hantu jroning batos kula Nah, iki. bejang menapa Kang? iki tembung hantu-hantu iki cara musahwat ya toh Nggih. lah iki kudane siji iki aja tak percaya dan besok bakal dadi jodohmu Oh, ngestuaken dawuh. Inggih. wah Tuhan ngantuk Kang Mas Handoko. ya ini Hingga wonten ing Gunung Wilis menika kampir napa ngelengan. waduh iki aku berkota menunggu rumah aku bingung blok kowe
Tenane aku rasa nglawan ora. Aku sok lemah putih. Saking lemah putih. Iki gatos menapa? Ya jadi kole. Sawetara tenane aku iki nang Sukawara dadi murid Wilu. Ora mung aku tok. Sadurunge aslo bangun ya dadi murid Wilu. Nalika wanci surup aku nampa surat Ibran kang isine aku wis kumpul ana ing putih. Mergo ana bab-bab kang wigati awan murid-murid sing tok ana lemah. Ing antarane ngakulan para murid-murid Ilmu Putih bisa ngemudi negarane kanthi ora goyong saged kecondhokan Cempaka Mulya Kembang jajan kembang Cempaka Mulya termasuk kudu mobil ngono karo ngendi kamu ke sekolah terbasike mobil tak bener ke awi wis saduruku biro seta biro sekti dijaluki sastran wujude wong wadon biro seta sastrane 40 pelawan biro sekti rondo sing umur 110 tahun gedhe jebul wanita kudu kakak kanggo kakak aku bareng pas adimu siasmoro rontok jantungku blok rempoloku bangun dijaluki sasran wujude ya wadon ora liya hatimu sekataci ini menapa mboten jane motaken bebasan lambe sak kumang tadi samran berku ngoceh ning maha dono rasaku di aku mau tuwa pirang-pirang kene kono piye wangsune dibangun wangsulane nuwun sewu Kang Mas Andaka Putra jane Sekartaji niku bojo kula napa karo panjenengan bojomu di bojomu lah iya lah sing di bojo men ikhlas sampeyan kok sing ngarani di bojo petentang kaya kodhok ditarik niku ora biangset banget Kula nggih boten trima. asmara bangun ya ngono kuwi yang selane apa ngoten niku kaya ngono kuwi Wah, niku kesangeten niku. wong sing duwe bojo mawon meneng lila lila sing ora duwe bojo padha bingung kaya ngono kuwi kaya kodhok ditaleni ya aku petentang bangun ngoten niku bangun tuh malah kuti to coba ngono kuwi ya bener ngoten niku Kang Mas. bener omongane bangun Lah kok leres pangandikane Kang Mas mergo bangun. bangun ki sing duwe bojo ya ta Nggih. sing duwe bojo wae ikhlas lila sing ora duwe bojo kok do bingung nyawa Nanging garwatipun suwun Kang Mas. nyatane wis diumutke Kang Mas Andaka Putra ya ora salah ora luput bener nganggo tembung apa wae nek wis sing duwe bojo ikhlas wong liya ora entuk Rasulullah nggih boten wong sing rame duwe bojo kok mila mon betul sak dipun gadakan era kowe dhewe agake bangun wah sonto aku tak penjur panjenengan pilu giliran njur aku kudu ngatur sastra nopo lho moyo redek musuhaken redek ning jebul malah nampak dodo suarane sakit sampeyan tak jaluk sasran ngono getih putih memplak mapan ana ing Indonesia Getih putih memplak. aku adimu najan aku ning kono manyeso ning aku tetep bisa ngirbuk batangane si Wilumoyo yen getih memplak saka gunung wis Wilumoyo jaluk patimu di Sami kula nggih boten trima perkara semenika Kang. ya rada warung apa Lah menika kok malah nyuwun pejaipun Kang Mas Jurigono to. Wilumoyo kula wau. wani karo Wilumoyo Kenging menapa boten Kang Mas. Paranono seta pikir iki ana Kula mirengaken pangandikanipun Kang Mas Andaka Putra. Getih mumplak
saking Gunung Wilis sampun dipun jarwani menawi tuwun pejabat jenengan Kang Mas. Ya ngono. Inggih. Lah aku sing dinyawa wae meneng ae kok bingung. Oh, Wong sing dinyawa wae meneng. lakon-lakon Bingung dola apa. lakon pemandu ana ing omah putih aku karo kabeh. Supul rusi Majnun mesin gendek karang merusak tata negara. Aku putra ratu uga ngerti tata negara. Menungso kaya urip jagat ratu ora poteng-poteng bandane. Dereng sakit. Kowe jengin lho. Mboten iso. Aku dino. Nggih, Apa dinosi? kula percaya. Ngomong sak wilumu tak kremes ya. Ning nuwun sewu. Pitung dinten menika apes sampean. Upama musuh kalih Wilumaya tetep kalah. Nih, aku ya di kakangmu lho. Yo nggih niki tiba pitung tali wangkis ya. Nek mboten percaya kalih monggo Mang Bajoge. Sampeyan sanding tiasa kalih. Tetep ora trimo aku. Aku ora trimo nek kuwi dirap tadi ini pun bukae pun secik. Ngeten mawon. Kula rene Nek sampeyan ora trima, siji kepengin belani kula. tuh cetok Loro kepengin moteng-moteng kandhane. kemah rempelan. Wonten syarate. Waduh nek ngono ndi syarat iki. Mau kumpul-kumpul nganggo itu kok tak tuhune. Waton aku bisa ngemah-ngemah. Estu. Iki lho ya. Wantun syarate. Waduh. Patang perkara syarate. Wah, iki nandeni. Apa wae iki? Sing sepisan sampean kudu wani poso. Poso 40 dina 40. sekadar sare. Sagu. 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 Seri ya. Kula seksinipun. Ning iso mateni Wilumaya ya. Sagu. Sagu. Nek mun poso 40 dina kudu gelem dana driyah. Apa dono driah? Dana weweh ngamal. Panjen miskin. Nggih. Yatim piatu. Nggih. Saku utang panganuran jebol tungki wong saanane. Saku Kula seksinipun. Sing apa telu? Jroning 40 dina ora entuk wawor-kawor karo wanita. Aja meneh kok nyawang, lirik batal. Ya, satu lara. Sekawan sing nganggo telu jurune 40 Ora dina entuk awor wanita. cedak ora entuk awor lirik wae batal. Rono ya dia. Rono. Saku. Saku. kula yang cek. Saksenono nih, Inggih. Kang Mas anu Yayi. Aja meneh 40 dina aku ora entuk cedak wanita. 200 dina ora cedak rapaten. Rapaten. Mantap. Sing nomor 4. Ah iya aku iki. Pungkasane. Sing kemudian Sing pungkasan kudu nglakoni sabar, ora entuk nesu. Nesu sithik batal. Kula seksinipun Kang. durung. Cukil melong. Iki. Aku mari sing mburi kok diyektekan di. Ki umpama sing mburi ki mau dijoli beras 10 ton ngono iki. Ora iso laku kok dijol. Kudu sabar. Sampeyan wani apa ora iso apa? Tetang kudu kudu sabar. 40 dina. Ora entuk duka. Ning bisa mlakene kudu kaya. Saged. Sengantene tenan. Sagu. Saku. Saka. Saka iki saka. Ini ya. Kula seksinipun Kang. Wis segine. Inggih. Kang Mas ngendika supaya aku poso sabar 40 dina. Jeneng 40 dina aku ora entuk nesu. Mula kowe aja bedo aku ya cah bagus. Nek bedo aku padha batal. Nek bedo aku ora sandal sesuk. Saya mati iki. Oh tuanku kowe mati kowe. Ndok kok. Dipun. Sabar. Sabar. Saya tadi apa mesti diwiwiti? Sudah dimulai. Sudah dimulai. Ya ngerti. Ya. Wes. Wonten kedadosan menapa kemawon kedah sabar. Ini sabar. Sabar. Nusari, Nggih. kowe sing dadi sekatine. Oh ngaten iki. Iki bakal ana tamu. Oke Kang. Kamu Hati-hati. kamu boleh lah lagi. Monggo. Terus mriki. Nah, sing sabar. Kamu sabar. Sekali Nusari, sekali. Ojo nganti merucut. Oh ngaten.
jawabku. Sabar. Sabar ya. Lho, sampun. Panjenengan. Sabar sampean. Nuwun sewu sedulur. Nggih. Minggah wonten diwile sekalian. Katuran priksa paring asmudi. Kula Birawa Seta Sudah lan kula Birawa Sekti saking negari pundi metaun lajeng urip menapa wigatos ingin pinanggih kalian Sang Resi Curiganata. kula Resi Curiganata. Oh ngaten. Nggih. Kula kautus kalian guru kula Resi Wilumaya supados pinanggih panjenengan sampun pinanggih kula kanyuwun pejahipun Sang Resi. Mas. Pripun? Bocah kali asem. Nete. Sabar. Kamu cekal iki. Boten. Wah, ayo jaga ke Slawi. Iya. Barudan ketemu lah. Kula tulungi. Ora satu tulung iki. Aku keputra ditulungi. Hei, Iya, kayak sakil loh. ri, dadi nyangka. Nggih. Saya rasa ditulungi. Sabar. Sampai ini lagi ngelakoni poso. Lalu nesu kok iso. Lho, panjenengan. Wonten kedadosan menapa kedadosan. Gunung Sari. Oh, meni. Awas. Aku tundang jur ngono kok. Boten panjenengan. Sing kula undang Gunung Sari niku sampe. Tundang aku lah. Kula. Oh, enggak. Makasih. Ngerti kan kita. Aku njaluk tulung Wangsulana biasa. Oh, enggak. Acelali. Wis kok agen. Ade sapa le? Kang Mas Panjandaka Putra. Derek nembangaken kula Panji Gunung Sari Satrio Kediri. Birawa Seta. Ingkang setunggal Birawa Sekti. Saestu rawuhipun ing Gunung Wilis badhe nyuwun pejahipun Kang Mas Curiganata. Laras. Mas. Sampun dipun penggalih Sampun. madhep lan mantap. Mantap. Menika. Dari Dawuh. wani tumindak cuma kita usaha. Ngaten iki. Kamu nggih. Pangestunipun. Mentolo harus dulu. Gunung Sari tedu karo Bira Sekti. Kae wong sekti mamur. Lho nek Gunung Sari mati kuwi tanggung jawab ora? Gunung Sari niku murid kula. Kula sing tanggung jawab nek wonten napa-napane. Lalu Foto. Jenengan boten usah watos kali Gunung Sari. Kenapa? Ngeten mawon sing ditengenke bab lelaku kudu sampurna. Aduh nek aku isih nglakon ki miripku perungan. Kaya ora bisa nglakoni aku. Nah, ngeten ben ora diganggu kena Buddha. Mengke sampean kula delikno ning papan sing sepi. Wah, Ora ana ora ridu. Gua anggap aku gombal ora kangen kok dene. Boten nah, sarana 40 dina niku lami lho. Terus papane ngendi iki? Mang rantos sedak. Gunung Sari iki kok. Niki panggonan sing paling apik. Sampeyan laku 40 dina bakal ana ora ana ruh beda apa. Iki sadurunge kedadian iki aku percaya. Yen sliramu kuwi ditaing Gusti kang kinacek. Apa keng kok ngendikake dadi ning yen iki blas aku ora percaya. Percaya. Ora percaya semua. Sebabe? Mau aku semene kok musuh. Iki bolongan cilik sampean gede. Iya ora iso mlebu. Nuwun sewu lho. Bolongan cilik dileboni gede sedeng ya akeh. Kuwi rasa gegak gojek. Tuladane gampang. Apa tuladane? Irung, bolongan irung. Driji sedeng, jempolan ya sedeng. Nggih ta? Cilik sedeng, gede sedeng. Nah, Ding. Bisa iki. Tuladane niki ora sadinga bolongan. Mergo niki cupu maneh. Aku percaya desa alat kuat kepengin moteng-moteng wandane kuwi lho. Ning jero wonten apa mawon sampean jaluk.
Lah ya kuwi. Sampean pikir, sampean jaluk mesti teko to gitu. Seneng aku ngerti. Napa? Ngerti ora seneng aku. Bal-balan. Oh, delok bal-balan. Kena disetel. Ono TV nih. Ono komplit. Soal akun bukaan aku tak pancing ning cupumu nih. Swastiastu mari. Ayo di. Ayo di. Yen wis wahyane mungsa kala mengko bakal bisa mateni resi iki lumoyo.